Garwane wong liya ki kaya ngopo? Mbak Nadianto kok Rembang nabuhi serakinan mbok menawa iso. Coba kaya apa yo. Angger saya ngegong lek udlup ngono kan ya iso. Ning dhuwur wae awakmu ya. Jamedo. Ibarate iki memori card. Yen jenengan kan ya 8 giga. Yen kan kurang setengah giga. Dadi wis kebek kae kene iki. Gek kena virus kabeh kae. Mbok di restart. Neng opo sliramu lunga ninggal aku kaya Dede
Ora minggir tak. Nanging ati mumpuk gawe lara. Cakrane ngrat kompak ya. Kompak. Sinden dipenge ngantuk berarti iki. Nggih, mboten enten sinden kula sing ngantuk mriki. Nggih, sing paling ceria niki lho, Pak Sigit. Oh, Mbak Lila. Ceria banget. Mau guyu. Nggih, pacare anyar. Apa yo paten tek apa yo kepise. Enten bentuk pacar niku. Nggih. Anyar to. Semoga-moga langgeng. Amin. Habis kan nggih? Nggih, masukin. Nengok